Iya. Nggih, nggih. Niki biasane Dadi youtuber lah itu pirang-pirang akan nggih karyawane. dadi TikTok konten. Nah, ini cinta dadi 40.000. Pinjenane nggih. Enten mau kiai mundut ya dinonoke kuwi. Babaran dilebokke TikTok ya diduduke kula Mbah kowe nang ning TikTok. Kok sukono kan men Kesane mungkin wareg rencange nek rencange nyuwun kesane kumanan. Jangane napa mawon iki? Niki mbayung godhong kang ngono Iya. Nggih. Usang-usang desa. Alan-alan duwe. Kon mriki men kok kresek iki. Dan kuning. Sedinten. Nggih. Alasan 50 bungkus. 50 bungkus. Satu bungkus berapa harganya? Satu bungkus ada yang 4.000, ada yang 5.000. Kalau kecil sedikit itu 3.000. Ini ku Tiwul gudang Wonogiri, tiwul gudangan, lajeng oseng-oseng Lombok Ijo, desa, oseng-oseng desa Wonogiri. Gereh layur, gereh goreng layur, oke. gereh layur. Undang. Nggih, pun kali dosa tahun nanti. Oke deh. Kayak bu niku, gambarnya nek mboten nggih. Pundutnya keinginan Mas Kus niku.